Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lor. Ketemu lagi sama Mas Pri 57 official lor. Ini ada drum band dari Jenderal Sudirman lor. Jenderal Sudirman kali pare acarane nggo ngarak opo lor? Dis Natalis yang keberapa lupa. Sekedar baca kemarin lor. Oke, muter-muter neng kampung lor. Ketemu kakak sing digawe tumpeng cilik-cilik lur. Dis Natalis lur. Iki sing digawe tumpeng cilik-cilik. Murid-murid
Ki SMP SMA lur. Sing buri kene SMP. SMA ini neng arep. Kok kaya wedi ngono to? Bapak. Lewat kono kaya wedi mengger ngidul kabeh, merepet. Kaya wedi liwat. Merepet ngidul kabeh kaya wedi ning lur. Lah niku wedi ngidul kabeh. Kena wong arit tuh, kena wong arit ayo minggir, buyar, kena wong arit. Menang suketi lur. Panjangnya pirangane 100 meter melur barisane saking yang SMP ro SMA muridé akeh berarti. Thank you.